Lukman. Apa jer? Yo, ronda daripada ngapa-ngapa kayak ya. Wah lah, aku ngerotok. Kowe dadi wong aja beboan jejak ngasek gumoh kowe. Wah, aku ngerotok ngapa jer? Ayo lah, kok ngampiri eko mbak kakek. Lan aku ngake aku ya gelem. Ya wis ayo ndang. Ya sik, aku tak gelem pabrik karo duit nggo tuku sumpel congor. Ya wis cepet. Oh iya jer iki. Wah, Jadi ngene. Kentongan apa-apa kroakane lho. Eko. Kok Apa kok jar? melu ra Mengendi lah? ronde yo. Prabutu ronda. Wong Jumat Kliwon kaya ge ronda. Medine padha gaplean jarek. Loh nyong. Kowe wong kecing temen. Ngorek metu medine tak untal. Duh. Beli ya. Wis yo aja kesuwen. Nek ora gelem antemi sampe telo kowe. Lah. Wis tak jasa rusit ya. Ya wis. Oke. Wong Jumat ge mau ya ronda. Arep pada bangun. Arep ronde mbak. Mending malam Jumat aja pada ronda. Soalnya malam Jumat itu medine pada kelayaban. Ora, tetep ora ngono ke medine metu sambluk sampai kontal. Walah, cah, diomongi malah pada keyang. Oh iya, cek mangkat bola. Apa sih? Gue berangar. Yang wedi gobil. Urut bulan temen suwe. Kayak nang jadi merinding yo dukune ngomong kayak kae. Yakin lah. Kok bingung kecing temen sih. Wis ge, mending aku tak udut juga. Menurut adem juga menurut terlebih. Ambil wujud bang. Tuku di situ. Wah, Ya. aja sesuai. Oke, santai ya. Tidak usah tuh. Oh itu ronda gaji ora. Besok bae. Oke coy, saya sudah punya duit. Ya gitu mau. Anane nembe wis mau. Mau urungane coy. Enak kan? Orek ke. Apa enak ya udut ya? Penjago. Jadi dulu pokoknya coy. Enak Kang. Wis yo, laku. Karo udut kan enak. Lagi ya. Yang tengah. Udinan. Kok kayak baru bayang-bayang loh. Iya. Apa sih berisik kowe? Bayang-bayang masa lalumu boking suram. Oh, aja gak gue masa lalu ngapa? Aku sok kowe karena Biasa bae. Masa lalu kurang banget jarang. terus kenapa? Lah apa ora. Ini aku baru ini aku lho. Kan di dhuwur maneh. Apa sih lu kecil banget? Mau dadi mandor mrene. Maju kenyang dadi wong. Kalau kowe nek penting sampe berkane. Kowe diwerwi dewek kok arek wedi lho. Alah, iki. Ya kan apa ora? Wis mlaku guys. Mau dibuih lu? Engko lah nembung laku masa Bali.
Ayo ngapa bluk? Dolanan HP, gaya payu-payu jomblo. Jomblo. Bisik kowe. Arep pada ngisi rombong-rombong. Ronda ge menura. Ya yuk daripada kurang apa-apa lagi. Ya yumnya. Jomblo. Jomblo. Enak Kang. Iya, iya. Bar udut. Ya udut. Nang be lambene mendan kecut. Malah kayak tukang kepah udut jam. Wagu banget. Ini apa tuh punya coy? Peluru nyala coy. Oh, ini. Burung-burung sih coy. Kita udah mereka sinyalnya. Mau ngasih mana? Dia apa ya? Panmu bermalam. Kan temenan, pada ngandel. Dia apa? Ini berarti banget yakin. Aku kaget iki, jago malah mau bermalam. Mau kira jomblo kayak oh. Iya market. Lagi tadi si Cimeng di Kok pikiri? mobil melas ngabur. Cowok. Sebuntung yakin dimurui temenan yakin. Diberi apa, Mbak? Aku harus sombong. Lah kok ngeya kon? Sebagai ronda. Woi Jumat, sumpah yakin ujarku medianane kurang TV. Congore jebule temenan ana medi. Awis ya. Beti ya. Wong nakana be ana mau. Berarti gua baru temenan guys. Iya ngobrol. Kenapa pernah iku rame-rame temen? Lah kena apa keton keweden? Gue panu miki ke seronda terus diberi setan. Jane mau nang dalan ya wis ana wong tua ngomong iki kono jeronda. Iki yang banget ki ya. Ngomong ki. Mulane nek ana wong tua ngomong dirungokna. Mbok ngerti siki malam Jumat Kliwon bulan Sura. Ya wis kena pembelajaran Rika. Wis iki pada bali bae. Iya, Pak. Nggih. Ya, Pak. Ya wis aku tak bali dhisit. Nggih. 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 Hati-hati. Di baterai, di rokok, di korek. Enak Kong. Dulur, enake Kang. Oke Lur, inilah wajah para dedengkot film Enake Kang. Tonton terus ya cerita-cerita dari film kami. Aja kelalen, nek wis nonton, like, Komen. Subscribe. Terus gede ya butuh kritik karo saran. Nek ana sing salah, nek ana sing kurang, nek ana sing luwih ya di komen. Men tambah apik filmnya coy. iya, dinteni komennya ya. Sing penting, Enake Kang. Enake Kang. Sekian dari kita. Terima kasih. Tunggu film selanjutnya.